Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Kang Sigor dalam meneruskan pembahasan ataupun kajian kitab Jami'ud Durus Al-Arabiyah karangan Syekh Mustafa bin Salim Al-Gulayaini. Jadi di sini saya bukan untuk menggurui para masyayikh ataupun para santri-santri. Jadi ini mah hitung-hitung kita musyawarah, hitung-hitung kita saling mengakurkan coretan ketika di pondok. Mari kita teruskan pembahasan selanjutnya. Ini bagian al-muraqabatu wa anwa'uha wa i'rabuha. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi wa amaddana bi asroi fi darain amin ya Allah ya rabbana ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-muraqabatu utawi iki iku sakehe lapad muraqab. Wa anwa'uha lan pirang-pirang warnane muraqabat wa i'rabuha lan i'rabe muraqabat. Ta'riful muraqabi. Al-muraqabu utawi aran muraqab. Kaulun iku ucapan muallafun kang den susun min kalimataini saking kalimat loro au aksaro atawa luwih akeh li faidatin karena faedah. Sawaun akanat iku pada utawi anatah ana al faidatu opo faidah tammatan iku sampurna. Mislu iku saumpamane lapad annajatu bisidqi utawi salamat bisidqi iku tetep ing dalam sifat bener. Amnakisotan atawa kurang. Mislu nurusamsil insaniyatil fadilah. Mislu nurisamsil insaniyatil fadilah. Nurisamsi cahaya sarangenge al insaniyati kang bangsa manusa al fadilati kang utama. Wa antujkina amalaka lan yentah ngukuhaken sira amalaka ing amal sira. Wal muraqabu lan utawi muraqab sitatu anwain iku 6 pirang-pirang warna. Isnadiyun sawiji muraqab isnadi, wa idofiyun lan muraqab idofi, wa bayaniyun lan muraqab bayani, wa atfiyun lan muraqab atfi, wa majziyun lan muraqab mazji, wa adadiyun lan muraqab adadi. Al muraqabul isnadiyu awil jumlatu utawi iki iku muraqab kang bangsa isnadi awil jumlatu atawa jumlah. Al isnadu utawi aran isnad. Huwa iku utawi ya isnad al hukmu iku ngahukuman bisyai'in kalawan sawiji-wiji ala syai'in ing atase sawiji-wiji kang weweneh. Kal hukmi kaya ngahukuman ala Zuhairin ing atase Ki Zuhair bil ijtihadi kalawan ijtihad kalawan nemen-nemen fi kaulika ing dalam ucapan sira lapad Zuhairun mujtahidun utawi Ki Zuhair iku kang nemen-nemen. Wal mahkumu bihi lan utawi mahkum beh toslah mahkum beh lan utawi mahkum beh yusamma iku den aranan ieu mahkum beh musnadan ing musnad. Wal mahkumu aleh lan utawi mahkum aleh yusamma iku den aran ieu mahkum aleh musnadan ilaihi ing musnad ilaih. Wal musnadu mangka utawi musnad ma iku barang hakam tak kang ngahukuman sira bihi kalawan ma ala syai'in ing atase sawiji-wiji. Wal musnadu ilaihi lan utawi musnad ilaih ma iku barang hakam tak kang ngahukuman sira alaihi ing atase ma bisyai'in kalawan sawiji-wiji. Wal muraqabul isnadiyu lan utawi muraqab kang bangsa isnadi wa yusamma lan den aranan ieu muraqab isnadi jumlatan ing jumlah aidon halemaning ma iku barang ta'allafa kang narima kasusun ieu ma min musnadin saking musnad wa musnadi ilaihi lan musnad ilaih. Nahu al hilmu zainun utawi sifat aris zainun iku dadi papaes. Wa yuflihu lan bagja al mujtahidu sapa wong kang nemen-nemen. Fal hilmu mangka utawi lapad hilmu musnadu ilaihi iku musnad ilaih. Liannaka karena satuhune sira asnadeta iku nyenderaken sira
ilaihi maring hilmu azaina ing lapad zen wa hakam talan ngahukuman sira alaihi ing ngatese ieu zain bihi kalawan hilmu wa zainulan utawi zen lan utawi lapad zain musnadun iku musnad lianna karna satuhune sira asnadata iku nyandarkeun sira hu ing lapad zen ilal hilmi maring lapad hilmi wa hakam talan ngahukuman sira ilaihi maring lapad zen bihi kalawan hilmi wa qad asnadata lan teman-teman nyanderakeun sira atau ngaisnadkeun sira al falaha ing lapad falah ilal mujtahidi maring lapad mujtahid wa yuflihu lan utawi lapad yuflihu musnadun iku musnad wal mujtahidu lan utawi lapad mujtahidu musnadu ilaihi iku musnad ilaih wal musnadu ilaih lan utawi musnad ilaih huwa iku utawi ya musnad ilaih al fa'ilu iku fa'il wa naibuhu lan naib fa'il wal mubtada wasmul fi'lin nakis lan isim fi'il nakis wasmul ahrufi lan isim pirang-pirang huruf allati ta'malu kang ngamal ieu ahruf amala laisa kalawan ngamal lapad laisa wasmu inna lan isim lapad inna wa akhwatiha lan akhwat inna wasmula lan isim lapad la annafiyati kang nganafikeun lil jinsi kadue jenis Pal fa'ilu mangkau tai fa'il mislu iku saumpamana lapad ja'al haqqu wistaka al haqqu opo hak wa zahaqo lan lebur al batil opo batil wa naibul fa'il lan tai naib fa'il mislu iku saumpamana lapad yu'aqabul asuna den bakal den siksa al asuna sopo wong kang berdosa wa yusabulan den ganjar atau iuna sopo wong kang taat kabeh yu'aqabu den siksa al asuna sopo wong kang berdosa kabeh wa yusabulan den ganjar atau iuna sopo wong kang taat kabeh wal mubtada lan utawi mubtada mislu iku saumpamana lapad asabru miftahul faroji utawi sabar iku kunci kajembaran ataupun iku kunci kabagjaan wasmul fi'lin nakis lan utawi sim fi'il nakis iku saumpamana mislu iku saumpamana lapad wa kana Allahu aliman hakima lan ana sapa Allah aliman iku kang maha uninga hakiman tur kang bijaksana wal ismul ahruf lan utawi isim pirang-pirang huruf allati ta'malu kang ngamal i ahruf amala laisa kalawan ngamal lapad laisa mislu ma iku saumpamana lapad ma zuhairun kasulan oranana sapa zuhair iku sebul ta'izu merdih sobar sira pala syai'un mangka orana sawiji-wiji mangka orana opo sawiji-wiji alal ardi ing atase bumi bakian iku kang tetep lata oranana ieu saata mandamin iku mangsane gegetun in ahadun orana ahadun sapa wong sawiji khairon iku luwih becik min ahadin saking wong sawiji illa bil ilmi angin kalawan ilmu wal amali lan amal as-solihi kang soleh wasmu inna lan utawi isim lapad inna mislu iku saumpamana lapad innallaha alimun bidati sudur innallaha satuhune Allah alimun iku kang uninga bidati suduri kalawan sakehe kang ana ing dalem jero pirang-pirang ati wasmula lan utawi isim lapad la annafiyati kang nganafikeun lil jinsi kadue jenis mislu la ilaha illallah iku saumpamane lapad la ilaha illallah wal musnadu lan utawi musnad huwa iku utawi ieu musnad al fi'lu iku fi'il wasmul fi'il lan isim fi'il wa khabarul mubtada wa khabaru fi'ilin nakisi wa khabarul ahruf lan khabar pirang-pirang huruf allati ta'malu kang ngamal i ahruf amala laisa kalawan ngamal lapad laisa wa khabaru inna lan khabar lapad inna wa akhwati halan akhwat inna wa huwa lan utawi ieu musnad yakunu iku ana ieu musnad fi'lan iku fi'il mislu qad aflahal mu'minuna teman-teman bagja sapa mukmin kabeh wasifatan mustaqotan lan isim sifat kang den mustaq minal fi'li saking fi'il mislu al haqqu ablaju al haqqu utawi perkara hak ablaju iku kang pertela wasman jamidan lan isim kang jamid yatadammanu kang narima nyimpen ya isim jamid makna sifatil mustaqoti ing makna isim sifat kang den mustaq mislu al haqqu nurun utawi perkara hak nurun iku kang padang wal qaimu lan utawi wong kang jumeneng bihi kalawan se asadun iku macan jadi wa ta'wilu lan utawi ta'wile iku lapad al haqqu utawi perkara kang hak mudiun iku kang madangi kan nuri kaya cahaya
wal qaimu lan utawi wong kang jumenang bihi kalawan se sujaun iku kang gagah kal asadi kaya macan. Wasayati lan besok bakal teka al kalamu opo rarasan ala hukmil musnadi wal musnadi ilaih bil i'robi ing dalam bab i'rob bil kalami ing dalam rarasan alal hulasotil i'robiyati ing atase ringkesan kang bangsa i'robiyah. Wal kalamu lan utawi kalam huwa iku utawi ieu kalam al jumlatu iku jumlah al mufidatu kang maedahkeun maknan taman ing makna kang sampurna muktafian tur kang ngalap cukup binapsihi kalawan date ieu al jumlah teh ya. Mislu ra'sul hikmah utawi pokone hikmah mukhafatullah iku wedi ing Allah. Bazal muttaquna bagja sapa wong kang takwa kabeh. Man utawi sapa wong sodako iku bener isi eman najak mangka selamat isi eman. Mafhumna fa in lam tupid mangka lamun ora maedahkeun ala jumlah tu apa jumlah makna taman ing makna kang sampurna muktafian tur kang ngalap cukup binapsihi kalawan date al palatu sama mangka ora dan aranan ieu jumlah kalaman ing kalam mislu intajtahid lamun nemen-nemen sira pi amalika ing dalam amal sira pahadihil jumlah tu mangka utawi iki jumlah naqisatul ifadati ku kang kurang paedahe li anna jawab sarti karena satune jawab syarat piha ing dalam ieu hadihil jumlah teh goiru mazkurin iku ora den tutur wa goiru maklumin lan ora den kinawruhi palatu sama mangka ora den aranan ieu hadihil jumlah kalaman ing kalam aina pa in zakarta mangka lamun nutur sira ala jawab ing jawab pakul tak mangka ngucap sira ing lapad intajtahid lamun nemen-nemen sira pi amalika ing dalam amal sira tanjah mangka selamat sira karak mah soro mangka dadi ieu kaul teh kaulika teh atau kul ta teh kana masdar kaul soro mangka dadi ieu kaul kalaman iku kalam.